donga kanggo panjenengane anak kula sik dikitanake niku lho Mas Sing Chandra. utama matur nuwun Pak Bejo, Pak Selamet ingkang sampun nggelar menika wayangan sak menika untuk anak kitanan menggelar wayang itu udah jarang sekali. Nggih. Sangat menghargai matur sembah nuwun saged nggelar kabudayaan ingkang adiluhung ini. Betul. Semoga menjadi berkah panjenengan Mas Bejo, Mas Selamet. Nggih. Lan menika tadi saya juga dengar katanya ini keinginan cucu sendiri nggih menika yang dipun kitan Mas Fikri ya. Nggih. Untuk apa namanya menyenangkan simbahnya. Ya betul. Simbahnya menika remen sanget nonton ringgit wacucol menika saking Wacucal. Wacucol. Cucal itu saking remenipun dadosnya minta ditanggapkan wayang. Elok banget ya. Cah cilik sing seneng karo budaya Jawa ki tandane esuk arep ngerti tata krama. Nggih, wis didongake sesuk besok gedene tembe mburine. Tembe. Tembe mburine. Besok iso dadi apa piyayi sing apa tratapan. Dah, kok tratapan? Sageta dados piyantun ingkang saged membanggakan tiang sepuhipun. Nggih, amin. Bisa memberikan sumbangsih atau menjadi kebanggaan nusa dan bangsa. Amin. Kyai kang migunani tumrap masyarakatipun sedaya. Pancene kaya ngono, Mbak. Estu niki panjenengan iki piyayi nggih naik daun. Cok muni idune mandi. Ucape dadi. Kok hidunya mandi itu? Idu dadi ucap mandi ki nek wong nggih naik daun. Aku tuh ora idu ora mandi. Saiki aku pentas kok kon idu karo mandi. Maksude paribasane iki lho ucape dongane sampean iki mandi iso diijabahi karo Gusti. Kok doanya mandi itu apa? Loh, doane sampean itu mandi. Mujarab. Oh, mujarab. Nah, ora mandi adus ki ora. Ya ora reti. Maksudnya mujarab. Iya mujarab. Oh ya iki ora ngerti. Engko nek tiwas kodo teko ning nggon aku njaluk donga aku ya dikira dukun kok. Loh, ucap kok ngene iki mujudke donga lho, Mbak. Oh gitu. Nggih to. Sampai mau ndongake muga-muga Mas Fikri iso dadi bocah sing piguna. Ini juga doa. Ya. Sing migunani tumrap wong tuwa nusa bangsa lan negara ini juga doa lho. Nah, iki apik banget kanggone panjenengan nggih. Mbak Elisa, sinambi napa niku sinambi nganu niki wonten panyuwunan-panyuwunan Monggo dipun boca niki wonten sing ngersake lagon inggih menika